Kowe kan ya tau merantau nang Surabaya. Kowe pamitan ngono lho. Lah kok jajak mlumah ning arep lawang ngene nyapa? Nek nyapa? Oh dilangkai. Nyapa nek karepe? Karepe lho piye? Selamat. Nglangkai wing pira ngono kae? Ya mbuh lah. Ndak, wing mbok. Digemboki barang ngono. Saiki yo mbok terapne ilmu ngono kuwi. Ora lah. Nyapa? Yo diterapne no. Ning ilmu dhewe kok. Oh, ilmumu apa jajali? Ya mbuh ngono lah. Ngadep rene lho omong-omongane peh. Ilmumu kuwi apa? Apa ae iso? Ilmumu? Heeh. Peh. Kodhok loncat ngono. Karo ulang gubet. Saudara-saudara. Wah. Ilmumu ku lho sing urung mbok dum-dumne nyame murid-muridmu lho. Ilmu apa iso mbuh ngono. Loh, enek wong njaluk ilmu yang Ora Rama Buimin terus mbok weki apa ngono lho. ora duwe. Donga apa? Apa gembolan apa wujud apa? Lah, iya lek enek wong mara lho. Kapanane kan ya enek wong nekoki. Pundi nggene Rama Buimin ning ngono. Wis nang. Mbok weki cethuk kae. Heeh. Weki apa? Sembarang. Wonge. Sembarang iki piye repot ya. Cilaka kowe. Dumo apa lah ora. Nang Surabaya tahu ya Andi sik. Tahu. Oh. Numpak apa kene yang Surabaya Ya kono? mobil kok apa mlaku kok. Mobil apa ngono lho maksud iki? Ya ibu sembarang kok pedho. Dis bunder kuwi. Cilaka ya. Numpakmu ndi ya jale? Numpakmu lho. Kok wates kono. Atas. Wates diri. Diri Di- Surabaya. Ya wis kok. Surabaya menduwe ndi? Ayo. Kromo. Menduwe Bonbin. Cilaka ya. Main cedok main kang janjen kae ngono. Sing mbok nyang Surabaya mbok jujuk lho mes sapa? Kakatiran kuwi kok. Boleh kang katiran ganden kae. Oh kita ini kono ya. Tau no. Alamate ngendi ngono kae jali. Yo. Alah, awake dong cuek kan barang ya enek kok. Dung lho. Dung cuek. Menur kae ngono. Wah. Repot. Ana ngecekne ketoprak ngono. Ketoprak. Lho, enak sing tukang entong ya wis enak. Pinter kok. Iki nyatane Mbah Bakir ya. Duduk. Buimin dadi ratune. Peh. Kae lho ning mancing ning Sumatera iwak bre akeh to. Oke, Wak. Lah iya nyambre mancing kowe. Gak Nyapa? wani. Loh, masalah iku lho Rawa nyapa? gede. Ya ini golek kali. Ora nek kali. Oh. Iya, sing penting ora mancing masalah. Berat saudara. Entuk apa? Tahu mancing? Entuk apa? Iwak apa? Aku kata mancing. Aku mancing yang pasar. Oh, yang pasar? Heeh. Oh. Tuku ngono apa piye? Walah, ngono. Peh. Apa sing mbok tuku iwak apa? Iwak sembarang. Yo. Yo lele yo iwak badir sak mene wae. Iwak sembarang piye? Badar. Ana. Apa ae jenise iwak ning kono kuwi lho. Oke. Ya iya apa ae? Baung ya enek, Oh. badir enek, lele enek, pating enek. Ayo. Apa enek. Ikan cucur gosong ya, Nek.
Wah, wah. Ayo. Wah. Mosok ndengenane poso neh. Heeh. Wah. Kayak mau tas poso neh. Wis Senin Kemis kuwi. Oh, oleh Senin. Kemis. Oh, ya lek Senin terus nyenen. Oh, ya Kamis. Kamis. Repot deh Pak Men, Boy, Men. Iya sih loh. Omong-omongan sih loh. Umumnya apa? Dia ini Allah nyandi. Enak engko rada iyup. Mangan kono lho. Baik. War kau. Mangan sego iki. Iya. Ora mangan patu. Mang apa semangan? Wis. Emae Pak Saiman kono? Heeh. Apa jajeli anu cangane? Sayur apa? Tahu tempe. Oh, sayur tahu tempe. Lawe tahu. Heeh. Iya, ker sambel. Weh, mantap no. Iya lah. Wong sapi ditabrak ndak sih lah. Lah ya, sapi piye omonge kuwi? Ya sapi ditabrak ditunjuk tiba Lho, sapi ditabrak apa, ngono lho. motor. Sapi ditabrak motor. Lah nyapa wong iso njungkel. Wah, Kan gundul manusia. gundul apa ketok gulu? Esenmu piye ketok gulu apa ketok gundul? Ya, saudara-saudara. Gundul kena kenen diusik rene. Kuwi sing mbok ngene Sumatera ning alas ngono ya, Wi. Ora ya apa marah. Lah iya karo kotane iki lho adoh apa ora. Numpak ke kota ya pirang dina apa pirang jam ngono lho. Numpak yang anu ki yang Palang iki. Pirang Jam 7 nggak nganti jam 4 sore kok. pitu apa? Isu Pitu iso. Heeh. Wah, berarti ya adoh. Iya. numpak otok ya. Heeh. Numpak otok. Perawat Oh, otok kuwi. Wah, iki wong 7. sine. Oh. Bayar apa ora, Wi? Orang bayar ki ya 400. Ayo kira rasa bayar. Kula gandol mawon. Ya film. Hai? Tuku bensin tuku barang. Yang nggih kula iki mboten numpak, kula gandol ngono. Ora omong ngono. Alah, yo ora. Omong ngono kuwi. Iya lho. Nyapa ora omong kuwi. Sopo iki lho? Lembo, Loh. mbek sesuk lembo kan sapa yo Loh. ayo kena. Oh. Materne kok Lah iya, raterne kok parane kok. betot ae. Ora mbok mbok kirimi kuwi, oke. Donga ngono. Hai, wes. Wis mbok dongane piye lek dongane jajali? Ora usah omongne ah. Lah, ora omong piye? Omong. Ya menawa aku ya iso. Bapakmu ki sapa to jenenge? Amen. Bapakmu lho. Pak Dasar, Lho, mboke. mbok kasiem. Oh. Wong-wong ya nyeluk Mbah Dasar. Oh, Mbah Dasar to. Lah arepe lunga jajak. Wis dhisik kan taun yang Surabaya to jek nek mbokmu kae. Iya. Mbokmu jek urip kae lho. Iya. Kowe kan ya tau merantau nang Surabaya. Oh. Kowe pamitan ngono lho. Oh. Lah kok jajak mlumah ning arep lawang ngene nyapa? Nek nyapa? Oh dilangkai. Nyapa nek karepe? Karepe lho piye? Selamat.
Nglangkai ping pira ngono kae? Ya mbuh lah. Ndak, ping mbok. Digemboki barang ngono. Weh. Saiki yo mbok terapne ilmu ngono kuwi. Ora lah. Nyapa? Yo diterapne no. Ndeng ilmu dhewe kok. Oh, ilmumu apa jajali? Ya mbuh ngono lah. Ngadep rene lho omong-omongane peh. Ilmumu kuwi apa? Apa ae to? Ilmumu? Heeh. Peh. Kodok loncat ngono. Karo ulang gubet. Berat saudara-saudara. Wah. Ilmumu ku lho sing urung mbok dum-dumne nyame murid-muridmu lho. Ilmu apa iki mbuh ngono. Loh, enek wong njaluk ilmu yang Ora Rama Boimin terus mbok weki apa ngono lho. ora duwe. Donga apa? Apa gembolan apa wujud apa? Lah, iya lek enek wong mara lho. Kapanane kan ya enek wong nekoki. Pundi nggene Rama Boimin ning ngono. Hai? Hah? Wis nang. Mbok weki cethuk kae. Heeh. Weki apa? Sembarang. Wonge. Sembarang iki piye repot ya. Cilaka kowe. Dumo apa lah ora. Nang Surabaya tahu ya Andi sik. Tahu. Oh. Numpak apa kene yang Surabaya Ya kono? mobil kok apa mlaku kok. Mobil apa ngono lho maksud iki? Ya ibu sembarang kok pedhe. Dis bunder kuwi. Cilaka ya. Numpakmu ndi ya jale? Numpakmu lho. Kok wates kono. Atas. Wates diri. Nah, Diri Surabaya. Ah, Ya wis kok. Surabaya menduwe ndi? Ayo. Rama. Menduwe Bonbin. Ya apa ya. Main cedok main kang jenjen kae ngono. Hai? Sing mbok nyang Surabaya mbok jujuk lho mes sapa? Kakatiran kuwi kok. Boleh kang katiran ganden kae. Oh kita ini kono ya. Tau no. Alamate ngendi ngono kae jali. Yo. Alah, awake dong cuek kan bareng ya enek kok. Dung lho. Dung cuek. Menur kae ngono. Wah. Repot. Ana ngecekne ketoprak ngono kowe. Hai? Ketoprak. Lho, enak sing tukang entong ya wis enak. Pinter kok. Iki nyotone Mbah Bakir ya. Duduk. Boimin dadi ratune. Peh. Kae lho ning mancing ning Sumatera iwak bre akeh to. Oke, Wak. Lah iya nyampe mancing kowe. Gak Nyapa? wani. Loh, masalah iku lho Rawa nyapa? gede. Ya ini golek kali. Ora nek kali. Rawa. Oh. Iya, sing penting ora mancing masalah. Berat saudara-saudara. Entuk apa? Tahu mancing? Entuk apa? Iwak apa? Aku kata mancing. Aku mancing yang pasar. Oh, yang pasar? Heeh. Oh. Tuku ngono apa piye? Walah, ngono. Peh. Apa sing mbok tuku iwak apa? Iwak sembarang. Yo. Yo lele yo iwak badir sak mene wae. Iwak sembarang piye? Badar. Ana. Apa ae jenise iwak ning kono kuwi lho. Oke. Lah iya apa ae? Baung ya enek, Oh. badir enek, lele enek, pating enek. Ayo. Apa enek. Ikan cucur gosong ya, Nek. Wah. Ayo. Wah. Mosok ndengenane poso neh. Heeh. Wah. Kae montas poso neh. Wis Senin Kemis kuwi. Oh, lek Senin. Kemis. Oh, ya lek Senin terus
Nyenen. Ya Kemis. Ngemis. Repot deh Pak Men Boy Men. Iya sik lho. Omong-omongan sing lho. Umumnya apa? Ciyah ini Allah nyandi. Enak kowe rada iyup lho. Mangan kono lho. Baik. War kau. Mangan sego iki. Iya. Ora mangan patu. Mang apa semangan? Wis. Emae Pak Saiman kono? Heeh. Apa jajeli anu jangane? Sayur apa? Tahu ke tempe. Oh, sayur tahu tempe. Lawe tahu. Heeh. Iya, ke sambel. Weh, mantap no. Iya lah. Wong sapi ditabrak ndak sih lah. Lah ya, sapi piye omonge kuwi? Ya sapi ditabrak ditunjuk tiba Lho, sapi ditabrak apa ngono lho? motor. Sapi ditabrak motor. Lah nyapa wong iso njungkel. Wah, Kan gundul kan aja. ya gundul apa ketok gulu? Esenmu piye ketok gulu apa ketok gundul? Ya, saudara-saudara. Gundul kena kenen Oh. diucik rene. Kuwi sing mbok ngene Sumatera ning alas ngono ya, Wi. Ora ya apa malah. Lah iya karo kotane iki lho adoh apa ora. Numpak ke kota ya pirang dina apa pirang jam ngono lho. Numpak yang anu ki yang Palang iki. Pirang Jam 7 nggak nganti jam 4 sore kok. pitu apa? Isu Pitu iso. Heeh. Wah, berarti ya adoh. Iya. numpak otok ya. Heeh. Numpak otok. Perawat Oh, otok kuwi. Wah, iki wong 7. sine. Oh. Bayar apa ora, Wi? Orang bayar ki ya 400. Ayo kira rasa bayar. Kula gandol mawon. Ya film. Hai? Tuku bensin tuku barang. Lah nggih kula iki mboten numpak, kula gandol ngono. Ora omong ngono. Alah, yo ora. Omong ngono kuwi. Iya lho. Nyapa ora omong kuwi. Subscribe. Anjay.